Terus kita tahu di Quran, di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada apa? Ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik, kowe wali, sanggepe wali. Wali amatir, wali pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh guys, sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren, kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ono mlayune. Mulane kula nu sering gawe syariat teng santri kula, pokoke nek jamaah, mbok pira kadare iku ono mlayune. Nggo iling-ilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewante kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawuhe Mu'in itu sederhana, oleh kayak contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat tuh males-malesan. Artinya فالكسل iku من صفات المنافقين. Males-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi nek ape sholat terus sampai angop, terus rokok itu tidak sik sewantes. Nah, itu rondo. Rondo PKI, rondo munafik kenapa? Wah, rondo. Mergo sifat itu sifat yang napa? Munafik. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malasan. Nah, kebalikannya orang baik itu وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu. Kesusu cepet-cepetan. Lan rata-rata kiai iku nak mlaku iku banter. Nggo iling-ilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah, kiai iku mlakune lon-lon iku kemungkinan ora di dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no? Sekali-kali sampai ngaji, pas marung ono tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak wong. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ape ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumakninah itu ada batasnya, enggak boleh tumakninah في الخير. Kalau kebaikan kudu وسارعوا ono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksen Allah ففروا إلى الله، فروا iku mlayu. Jadi kan apa ngaji kok lon-lon pe jamaah iku gak seru, kudu napa? Mlayu. Ono mlayune, ono unsur cepet-cepet. Lan kadang wong anteng ra dadi wali-wali mergo kenemenen. Paham ya? Ini peringatan ke wong Solo mbek Jogja nih. Nah, bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis لا تغضب apik wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Wong Madura soleh lah kandhani لا تغضب itu paling abot. Ojo gampang muring-muring. Paling abot. Lan kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadis yang Madura لا تغضب. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah, wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Alon-alon watur kelakon wah maten. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang mlayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya gak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura, radi seneng misuh wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudhu, tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru, tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, "Kenapa engkau tidak menuju air itu?" Jadi, "Saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci." Jadi sanginginya Nabi nang apa? Nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi, makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso Gus nak niru yang jajal maca kitab koyo aku nak melingkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air, mungkin nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik, mungkin saking hadirnya pada Allah ingin posisi suci, itu apa itu tayamum. Ketika ditanya, الأمر أسرع من ذلك. Urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu, tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudhu pakai Aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil, kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti, terus saya wudhu pakai air Aqua. Padahal ya deket masjid, ya deket. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh itu أسرع, butuh melakukan apa, sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua, karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, terus sarung, baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai لفائف apa? Berlapis-lapis apa pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu biasa لفائف. Ya kayak saya misalnya kan nggak pernah nggak pakai kaos, karena orang priayi kan mesti pakai kaos, baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas, udah nganten malah repot. Kalau disungkan, kalau di jas kuatakan. Gara-gara dianggap kiai, rata-rata nak ngaji kan aku jas. Akhirnya jaluk kan nggo ngiyai. Wah, bingung, mbok sing ngekeki iku niat sakake, Gus Baha ora nggo jas ora kelar tuku, tapi ya ora ro. Niate mbok elek wae ya ora ro. Kemungkinan itu nganggap aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takzime wae, kepengin kiai ini duwe jas. Atau kemungkinan ini Gus Baha iku mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan tidak perlu dikonfirmasi, ben supaya ngamal. Lah, kiai ini apa lagi wudhu, wong Arab lagi adus ning hamam. Hamam iku pokoke dhisik kan ono pemandian umum, ya, sekarang sama lah pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih. Mulai dulu ya memang ada adat ya, kalau kadang kiai tindak itu tidak ada santri nih. Aku ora gelem diarani Mustafa lah, mlakune gede malah lara kabeh. Jadi bandara itu sing roh terminal A1 ya aku, dekne tiket ya aku, iku derekno, malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Ah, seloro kabeh tidak. Opo ya ora roh. Swarga ya ora roh dekne, sebenarnya nak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, "Fulan, saya minta baju," karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu pastinya ya udah. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, "Cung, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi." Terus kata santrinya, "يا شيخ، هلا بعد أن غسلت, mbok kamu jangan kesusu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih." Terus kata beliau, "Hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih. Jadi cepat itu إما takut mati sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan, وإما takut rubah." Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senenge kena banyu belum mau barang baratus medit. Kan yo ora roh. Wah, nak pas lomo lakoni wae engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu, waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran tuh ففروا إلى الله, lari. فرار itu maknanya apa? Lari. Nah, itu yang saya minta lah. Jadi apa, tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumakninah itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumakninah itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus kesusu. Misalnya kebakaran kan kesusu. Kalau takut kebakaran saja kita harus kesusu, apalagi ini kebakaran rokok, butuh spring, harus lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh sering, saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i-sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya mlaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang tiga kali pertama itu disuruh romal. Romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan, kita tidak boleh sowan Pangeran dingin-dingin saja. Emang kalau loh. Cara Pangeran terus ana wong tawaf ya mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah, kangen aku ta ora, kok saenake dhewe. Nek mlayu kan seru. Apa? Senajan tau wis ketemu Pangeran, Gusti paringi sugih, wis ngono lah pokoke. Ya rada kurang ajar mlayu kesusu jebule jaluk apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nah iku. Pokoknya ono kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah Pangeran apa? وسارعوا, bergegas lah. Ya apa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumakninah. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumakninah, tapi dikurangi tumakninahnya kalau dalam kebaikan harus kesusu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi, لا تغضب. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musyawarah ahli khairat mungkin bagus, tapi di لا تغضب kurang. Orang Solo, Jogja di tumakninah bagus, tapi di musyawarah kurang. Lah, makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sedikit-sedikit. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan teks orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? وسارعوا. وسارعوا itu apa? Bergegaslah. ففروا, larilah. Jadi ففروا إلى الله, maka larilah. فروا itu lari apa berjalan? Lari, supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusunnya gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai sanak dikasih tahu mbak atau kangkang, "Gus, Ibu sedang gerah," serono sewantai itu kan kayak gak ngergani wong tua. Kudu ono mlayu. Dan di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan, وإذا مشى, Nabi kalau jalan itu فكأنما ينحط من صبب ارتقى. Semua diba' menerangkan apa? Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga, maknanya cepet. فكأنما انحط من صبب ارتقى. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ini ya, paham ya? Ngeling-ilingan. Nah, ciri utama berpikir secara Qurani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu musyawarah إلى الخيرات, kalau melakukan kebaikan kesusu, dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas malasan. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Sehingga kata Fathul Mu'in, kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasyate. Iku iling-ilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kalau sedang mau sholat males-malesan. Nah, intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun, Fir'aun itu penyakitnya apa? استغنى, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa tidak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. أنا عبد صار فخري ضمن فقري, yang sering dinyanyikan, dilakukan para wali-wali itu apa? أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Jadi أنا utawi ingsun عبد kawula. صار ingkang dadi apa فخري kebanggaan ingsun iku ضمن فقري mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada Engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu من صفات Fir'aun, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah. Sehingga selalu لا حول ولا قوة إلا بالله. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, orang yang seperti ini itu jenis أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Saya ini adalah hamba yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada Engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Dan kalau seneng ngaji ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, الله الصمد. Jadi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali, terus wong salam tempel itu nggak no, terus untung aku, agama ora untung blas. Lan cara bapak, wali be ulama itu mulia ulama. Wali itu nak terkenal wali paling banter wong sowan go gula, sing untung dekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi syiar. Mana podo-podo dadi wali ulama ambek wali ku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dur kowe, mergo ora ono makome dadi. Terbang kan cepet kaya kapuk, tapi cebloke tok laut. Wong nek di makom iku kaya kapuk. Terbangnya cepet, tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, dados kula suwun sanget. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng iku apik, juga anteng fil khairat, ketika kebaikan pun respon kita anteng tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah ada. Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah, itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet sa'i, namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu masya yamsyi masyan itu jalan biasa. Kalau sa'a yas'a sa'yan itu jalan agak lari. Makanya diarani sa'i. Kau oleh sa'i kok leha-leha, ora oleh. Tapi ojo terus numpak skuter balapan yo ojo. Mulai bingung mbek wong saiki. Nah, wong sepuh numpak skuter pantes, saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran pun tuaf. Aku wis kode malaikat barno ojo tompo. Mangkel wong. Lagi ini sing hafal Quran ngalim diselipi ya perkara ini kono nganggo skuter. Aduh, maten. Ijek enom, nak tuwa tak maklum, ijek enom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasute wong fakir mandi yakin. Wah, enak wis yo yo terlalu, senajan to sah yo tapi terlalu jek enom. Kadang tuh balapan srowet pas. Iya, karepe Arab Saudi ngono diolehno. Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok meh mati tak oleh, sing nom-nom tak tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sana saya sah, sekedar sah. Sah. Tapi yo terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo coba lakoni iku, awas kowe. Kecuali kowe tuwek meh mati wis ngono. Tuwek tok ora meh mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu orang ngono iku. Tok budi wae. Wa minha an tatafakkara nggih. Wa eling-eling ya, kowe wau nggih napa, sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu, ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum, tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek qodho qodar. Itu kudu ceria. Lu kula ini sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek qodho qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kowe ora jelas ora iso susah. Saking apa? Lagi iki kan susah. Aku di murid akeh, Gus, tua piye ta ya ora jelas. Oh, goblok to aku ki ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji nggo kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Oh, lah nek paham teko kan wajar, ora paham kok teko kan luar biasa. Nah, ana penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wah, yo guyu ya iso. Wah, iku hebat iku, hebat hebat. Hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, ora menteri ra apa kok guyu guyu. Ya kemungkinane loro, saking waline saking gendenge iku semua. Pokoke seneng iku ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam, tidak ada rasa takut, tidak ada rasa susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasib piye, putuku nasib piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan iku piye? Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah, ketika rahmat Allah tidak terbatas ya sudah, anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkau cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu al-kafi, zat yang mencukupi. Allah ar-razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu al-hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ra makomi. Carane ini tak warai sithik kudu niru. Peksa, nek iso niru peksa. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin. Katakan dicekel Kemenag sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalig sing ngomong buanter agama mergo disalami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah Al-Hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini, agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasofa dzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya, saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada apa orang itu orang hidayah, di Hollywood ya ada. Di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali. Iso maca Muin, khusyuk ora karuan, orang Bali bedina ora wong utuh. Khusyuk ora karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora tau wong utuh ora khusyuk ya akeh. Lho, mergo Pangeran ora iso diatur. Kalau di santri Bali, tiap orang itu men astagfirullah, pinggire wong ping pirang astagfirullah wong pinggire. Sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Sebelum sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon, ana wong haji nangis ning Multazam itu kan apa ke nangis. Dene ning Gunung Kidul kan ra tau ora wong ayu, bareng ning kono wong Pakistan, wong Turki ayu, dekne nangis, jebule sing elek bojoku tok. Masa kowe kan nangis dosamu dul dul jebule. Jebule gak nangis dosane, nyesal dene. Ngomong iku dibenero tangga-tangga nih kanjen kabeh wong Indonesia. Saya ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho, malah saya Indonesia ndak kepelek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan ayu-ayu. Sing wedok akhire krungu. Kabeh yo ganteng, sing elek yo kowe tok. Enak ya darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo elek. Enak wae. Makanya haji itu Pangeran ngeling nong haji apa? Faman faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nyen ibadah sing didesain Pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah, sholat kan kadang jadi kayak satir. Nah, ya sholat kan partai-partainan. Nah, model sitoke wong wedok nggo guri, sing lanang kok ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Aneh-aneh sebelum sholatnya sampai takono. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke, mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Harus saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Kula kan sering takoki, "Nak cara jenengan sepundi?" Gus, aku ora Pangeran, aku ngukumi ora ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik, jebule Pangeran ra apa-apa. Oh, ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram itu perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa Pangeran uji nyali? Leo karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek ayu, wajib buka wajah. Lho, kula dikonco kiai, "Gus, kula niku meh kecelakaan." Tak takoki apa? Dene niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas cah Pakistan ayu pas ngambung. Iya. Kiai, kiai tenan iki. Cara kula ngambung, Gus, gak kena waktu. Wes wes. Oleh mendingan Pangeran oleh beda wong jadi. Ini beda ini pas ning Hajar Aswad. Lha, Pangeran oleh gojol kancen ngono, fala rafasa wala fusuqa wala jidal fil hajj. Fi iku dzaraf. Jadi potensi ngambung wong wedok iku yo fil haji, ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek yo fil haji. Mulane kesunatan wong Indonesia harus kaji bareng bojo, perkara yakin. Wes, oh, tetep sadar ini. Mas, artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo di. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iku ngono. Wong Turki Kula nate dolan teng tiang teng toko Turki, iku penjagane lanang-lanang ganteng. Ning Indonesia jelas jadi artis. Terima pembantu. Pancen irunge bener, jedesane bener kabeh. Lah, tapi kena ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Mulane terus do nangis, tak takoki masa aku wedi Pangeran jebule ngenes. Jadi Pangeran ku unik, beda wong ku unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Nggak usah aneh. Wis Pangeran ngono kersane. Mulane faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syarat haji ku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji, saat di dalam haji. Yo mau. Lha wong tawaf kok dadi sitok. Lho, kula di kanca, wong iki kiai, pas haji kula haji plus. Niku nangis, tak takoki, "Kenging napa jenengan nangis?" "Aku rong tau, Gus, salat gurine bokong wong wedok. Saurip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye, Gus? Gus, salat tuh ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok, nek wis krodit. Nak umroh mungkin rapati krodit. Lalu musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning bokong wong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngeluh." Nangis wong iku. Wis krodit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat, tetep akhirnya kan krodit. Ah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisah ora iso tetep. Pemenang kena wong si lanang wedok dadi suwitok sak rombongan iku 4000 2000 askare sing kegiles. Lah, sing wong Indonesia ya ora gelem. Wong bojomu sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono, ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi, sing wedok kon kan tetep ora gelem. Wong bojomu sitok kok pisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisinya sing kalah karena kan atau tukaran be askar timbang kehilangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham, maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah aku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Oh, iya. Dia celek sitok kok pisah, jadi mesti maklum. Jadi eling-eling ya. Jadi Pangeran itu unik, iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah iku ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji nih. Nek ora coba piye, ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sitok. Wong kula bar tawaf jam 2.30 tawaf untuk wong dihit, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku gaduli bojone, Mus. Tawaf 2.30, tawaf ifadah, tawaf rukun. Lah, nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan maca ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter, ujug-ujug melok rombonganku. Nganti aku bar sa'i ku ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis gak iso bahasa Indonesia, wah, mateno wong. Berarti wakeh kehilangan bojo, mergo katut ngarepe. Nah, akhirnya tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Mazhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ihram gak nyekel bojo, bojo wedi hilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf, mazhab Malik ono mazhab. Ono mazhab kok paket khusus sih. Bangunnya pulsa. Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki mazhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok, jare mboten angsal, Mbah, batal. Khusus khusus. Ya, jadi kiai iku ya nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para Pangeran wae. Ya aja niru. Ayo, rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak digandeng gak? Batal to ora? Ayo, batal to ora? Batal to ora? Ya, cara mazhab Syafi'i kan batal. Akhirnya jadi intikal mazhab. Ya, sembuh iso intikal pakai apa? Jadi tawaf tok, engko nang Indonesia balik nih. Wis repot. Mulane wong ora usah gedeng kubu sebelah darah nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji ku sing luas. Kaya aku lho, dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Wis saking dableke, wis saking alime ya ora roh. Mulane sampe Gus-gus Jawa Timur aku celaka, wes musa Gus Bak repot kabeh saja. Aku yo sauni-unimu ngono. Mergo wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku piye ya? Misalnya kowe fanatik nyekel bojo batal, kok ujung-ujungnya nak pas haji tawaf, kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong, sadon nyekel bojo. Gak umumnya wong Indonesia anak ngaji nyekel bojone gak umumnya. Sing haji tau berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang yo resiko kan. Utawa nyekel wong Pakistan terus lali. Wong itu ayu kan sing terakhir nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan madhab Syafi'i itu ya ada benarnya, meskipun kita ada ijma. Hanya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan أو لامستم النساء itu maknanya apa? Jima. Kalau sekedar megang tidak apa? Batal, dan itu diikuti Muhammadiyah, sebagian firqah dalam Islam. Makanya ora usah gede teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal, karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri kan hanya tujuh itu. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم. Sebenarnya حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت, berarti tujuh. Nah, wong Jawa ngitung mau papat. Ya nah, cara wong Arab itu 7. Berarti kan ibu ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bulik dari bapak, bulik dari ibu, ponaan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Malah aku ngomong nak jane cara Indonesia mau papat, wong Arab darani 7, mergo bulik iku bahasa Arab nak ko bapak ammah, nak ko ibu khalah. Paham ya? Ponaan nak cara Arab ono بنات الأخ, anake dulur lanang, ono بنات الأخت, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponaan, berarti kan bulik mbek ponaan ono wae cara Indonesia ki. Cara Arab ammah, khalah, بنات الأخ. Ya mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane papat tenan. Mergo bulik ponaan, iku untuk wong papat. Ya bulik cek من جهة الأب, cek من جهة الأم, ponaan cek من جهة الأخ, cek ukhti. Tapi cara Arab iku ammah, khalah. Ana ponaan kok dulur lanang, ponaan kok dulur wedok. Mulane dihitung loro وبنات الأخ. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponaan, bulik, bude tidak batal. Nah, istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah. Berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain.